sawek ganti sawek goeng diri praptaning dening para kadang putra wonten ing sanggar pangriyasan tebut wonten ing papan pangwarnagung kawir putra guru pedhot Kyai Samantulan kang dipun asta dening Risan Popo Lako putra iki lho panjalipun punakawan Legowo putra ayo mbak lek mlaku sing alon-alon mbak ngomong jarane mbak ayo mbak sing hati-hati di sawang arep alon-alon penting kelakon mbak grepet-grepet watone selamat hati-hati toh mbak hati-hati alon-alon mbak kebak selanjutnya mbak Eno sopo iki sing metu man wih nolok gareng mbak nolok gareng ya Mbah Kenceng. Mbah Kenceng. Mbah. Kok kaya Mbah Kenceng to lek tak delok mlakune iki. Lah yo. Sugeng siang, Mbah. Sugeng siang. Iki napa leres Mbah Kenceng? Oke. Oh, tapak tilase. Mas Roy. Mas Roy. Mas Roy. Mas Roy teng kidul mriku lho. Iya sing kuwi. Rodok mojok ngulon. Legowo Putra. Nggih. Yang menika nadaripun napa, Mbah? Kok awan-awan kok punakawane pun ditokne. Iki mau to. Nggih. Nadare to. Nggih. Apa, Mbah? Apa iku mau? Oh, wis ora go catetan wis tuwek mripate ora iso maca. Apa nek iki? Ya. Anake wong. Heeh. Apa Mbah? Dari apa, Mbah? Tasakuran. Heeh, tasakuran miras.
Hari raya toh. Nggih. Oh, Nduk. Bapakmu ceng iki mau angon jaran. Angon jaran. Kabeh 144. 144. Heeh. Yuh, Ya. lah sing barep niku mau sapa? Niku sinten namine? Kuwi ngono Semar Agi. Semar Age. Semar Age. Oh, jeneng Kaya anyar. sepeda motor ya to, Mbah. Oh, jeneng anyar kayak Semar Age. Oh iya sing diarani Semar Agi iki Ya sing nomor loro, Mbak. Sing nomor loro. Iki to. Jenenge sapa? Truk ngono lho. Heeh. Jenengmu sapa, Hung? Saurono. Taurana ya. Jenenge sapa to? Aku lek wis maca ngono ki lek ra apal lek karo rupane. Iya, Trahya Legawa kuwi piyantone bagus-bagus. Iki sing Maca apa wae iki lho, paes apa wae iki lho pangga mangklingi. Soale apa iki? Legawa. Legawa niki Petruk napa gareng to? Hah? Petruk napa gareng? Iki to. Gareng lak makune kencik to. Sing kencik iki Petruk apa gareng? Oh, kuwi ya asam murah tak ya. Nah, nek niki Mbak Yu, dalem. tugasku mau iki wangun jaran. Nggih. Aku arepe ana lagu sing penak ta ya. Nyuwun lagu napa, Mbah? Lagu Obor Blarak. Obar Blarak? Heeh, ben Oke. panas. Oh ye, oh ye, oh ye. Tresnaku kok kaya obar blarak. Urupe kaya korek saged perak. Cintamu. Cintamu mas kok kaya berdarah. Biar mukti ninggal bojo ninggal manis-manis tapi manis. Petruk sigat. Pancen manis. Petruk sender dewe. Iya, Gus gagah. Timas-timas kini tenanan jebul kuwi monggo anggep dolanan. Tresnamu kok kaya obor blarak. Urupe kaya korek sake perak. Cintamu kok kaya obor blarak. Bareng bukti lali bojo ninggal anak. Manis-manis kawitane pancen manis samu bareng suwe-suwe mecla-mecle senengane kok sakarepe dhewe. Tresnaku kok kaya obar blarak. Obor blarak. Urupe kaya gorek seket perak. Cintaku Ayo kok kaya obar blarak. Ayo Mas Bagot doble. Warang bukti ninggal bojo lali anak. Manis-manis wiwitane pancen manis sapa
Hitungan jangka apa dulu? Siji, loro, telu, pitu. Loro, kurang loro. Kaya. Iki langsung kok dadak lagune ganti to, Mbah. Lagune ganti. Ya, ya. Dekno Mas, dekno. Iya. Piye, Mbak? Oh, hitung urung jangkep, Mbak. Nah niki sing tambah loro niki wae asmane sinten, Mbah? Karu. Cuma cekel apa kuwi? Iku tok kenong, Mbah, sing mbok cekel. Sing dicekel ya mik. Iki lho mik, Mbah. Iya bener. Ya wong anek mentale kaya tak kira mik. Kaya tutuke kenong. Ramuni mosok ora titen to. Heeh. Mbak Mayit. Kok mayit to? Sapa? Maya. Walah ya Mbak Maya. Dah ngono lho. Tak kira Mbak Mayit kancane wong kulon kok. Ditunggu Mbak Maya. dalem. Heeh. Tugasku karek rong gadil ngetokke piantun sing ganteng-ganteng. Sing bagus-bagus. Heeh, nderekke pasukane kuwi lho, Punakawan. Oh, nggih. Heeh, arepe sowan ning nggone Mas Pras. Mas Pras nggih. Niki dicaosi gending napa malih, Mbah? Iya, Mas Pras kan asli sono ageng, saiki alhamdulillah iso bangun gubuk dhewe, Gubuk. Amin. Bek menawa sok ben ditanggap, senajan ditanggap aku tok ra apa. Aku melu sapa to, Mbah? Paket to, Mbah. Aku melu sapa to, Mbah? Ya sampean yo melu kono ra apa-apa. Perudi. Gak tak nyusul ae moro-moro. Perudi iki. Gak ana lagu sing penak. Apa? Nggih. Moga ki piantune sing loro iki ganteng-ganteng lan bagus-bagus. Ganteng. Lagune apa, Mbah? Lagune sing rada Yahud gaya modern. Modern. Iya, Pak. Ngono. Wis jaman iki mengikuti arahe jaman. Oh ngono. Piye, Pak? Lagune apa? Pas apa wis lali sliramu. Dek semono ngertelan karo aku. Aku banget maroy. Pancen wis ora tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mumpung saiki ketemu. Joget tetep banget karo aku. Dadi otombo kangenku kangenmu. Balik eling nalika iku. Debule bagus temenan ya, Mbak. Bagus tenan ya. Bagus, gagah. Mbak Mai. Dalam. Iki mau enek sing matur. Pripun? Legawa Putra kuwi jane saiki pimpinane sapa ngono lho. Oh, lah nggih kersane para warga mriki kalih para kru media sosial kersane Semerep. Legawa Putra tetep gone wong sugih waras. Dipun pandegani kalian Mbak Pipit Royan Supardi alias SPD. SPD niku kepanjen
panjangane napa to Mbah jane? Supardi. Lah lek aku ndek wingi lho tak wae SPD dintai wong iki Mbah. Ora. Lah aku jarene SPD iki sampun manak pindho ya Mbah. Ora kuwi ngono no. Supardi. Wow. Dadi iki pimpinane Legawa Putra kuwi Pipit Royan SPD ya kuwi Supardi. Oh nggih. Ngono lho Yit. Piantune sing pundi to wong iki jane sing jenenge Mbak Pipit ki? Mbak Pipit ki ora gelem nek nang ngene iki mlebu gak ora gelem. Lah pripun, Mbak? Sedeng. Meko kuwi bahaya. Lho. Wonge cilik ra cilik, gedhi ya ora gedhi. Ngono lho. Mbak Maya. Nggih. Wis matur nembah nuwun karo masyarakat sugih waras lan sak pitunggalan. Nggih. Matur nembah nuwun. Lah niki sapa, Mbah? Iki ngono yune anu kuwi lho, Madalena. Madalena. Oh, bapak-bapak ya. Matane ya. Nah, dikondisikan. Ada vitamin liwat kok mesti. Mesti Oh, gede aku ngono kuwi. Bapak Said. Dari bahasa Said iki. Bapak Bah, Said. Angger nek rambute ngono nepo. mesti mesem dhisik dhewe. Mbak Maya. Dalam. Wis atur alhamdulillah acara niki muga-muga nganti pungkasan dipun paringi lancar sampun enten alangan setunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Lan ugi malih sing gadah hajat lan sak pitunggalane tetanggane lan sak kiwa tengene paringono seger kewarasan lancar rezekine gangsar rezekine anggonipun golek sandang pangan rino kelawan wengi Mbak Maya. Amin. Kabeh wae paringono panjang yuswa Allahumma Amin. bek menawa sok nek nanggap Legawa nek sajane ra kuat nanggap aku wae. Promosi awake dhewe. Wah, pun matur nembah nuwun monggo. Matur nembah nuwun, Mbak. Nggih. Dumateng para kadang sutresna bedhe kakung dalam trikang sami dan rematan. Pasbatan tari kudo kepang perang tanding Prabu Celeng Sregi merga kitari punakawan sampun jumeneng wonten ngarasa panjenengan. Menika ingkang gambaraken perang tandingipun prajurit saking Bantarangin ing sak menika kawastan dening para raga perang tanding kelawan pangwasa Gunung Kendeng Prabu Celeng Sregi. Ingkang rikala semanten ugi anunggal karep badhe boyong putri Kediri kang jejuluk dening Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit menika kedadosan perang sekti Manghambara perang Bandawalapati. Ing wasana para tamtama waraga Legawa putra Maksara baris. Bayak, siap. Bagai angin surga, tapi
semuanya dusta. Dulu aku kau sayang-sayang, terbuai aku seakan terbang melayang. Dulu aku kau sayang-sayang, entah kemana kini aku sendiri lagi, menjanda lagi, janda 7 kali. Kini aku sendiri lagi, menjanda lagi, janda 7 kali. Oh, malu diri ini, oh, jadi janda 7 kali. Mbak Pepi tertipu, Wah, tertipu. Putra. Dengan janji manismu, janjimu bagai air surga, tapi semua
Kau tidak kau prajurit dan sekarang prajurit Prabu Gono Sewadono. Ingkang dibuatan kerabat berdiri ingkang berbalik marpu dibedengkan dulu kesenangan song bolangit. Sinong komandaping Srono Patem Boyo Projo. Derek daku wakil perlu mampak prajurit bantaran prajurit Prabu Gono Sewadono. Ono sak tengah gunung Kadeng Kapigal. Kapigal. Ini sak pangwoso gunung Kadeng Prabu. Jaran Sregi. Jaluk Kapigal pindai prajurit Bantaran Abadi prajurit Prabu Gono Sewadono ingkang rangsang pinanganten Bae Prabu Gono Sewadono pikantuk kusumaning ayu Dewi Sangga Langit. Kasusun Sang Prabu Jalan Hebel. Abadi
Aku ngerti karepmu entuk ganti luwe ganti teko aku kaya rasakna biyen kae katon apa muga sadar malah karo sing kuwasa wis pastine aku ninggal sliramu ora pamit mergo sumpeke atimu kaya rasakno biyen kae katon apa muga sadar marang Kang Maha Kuwasa lah kok putra puji pring pangeran sun puji pring pangeran kubikan dan rosati kawe saking sambi polo terbaik sampai sembilan wilayah sekarang bawono lanjut wilayah sekarang bawono lanjut dadak ulungan
Bon nereng-nereng buka. Lekowo putra batik kewajiban pun tambahin pangestu. Pun tambahin pangestu. Sun pagem kaji kuat obon tekan putih belum kakarang seser bilu. Apa usaha orang yang belum kau pencakuran kombo. Putra Sapete sikra anoto baris nyang wijiku molong dampyak kumraku
Ditindak yaiku bener kandamu lali sumber hati wasa
Legowo Putra. Medika Pro Audio. Dumateng para kadang sutris mau bedhe kakung dalah tringkang sami dan rematan. Ing mriki saderengipun pagelaran kula lajengaken malih kawula badhe nyuwun panjenengan sami nyekseni menika anggenipun ngluwari ujar inggih punika saking keluarga Bapak Sulistiawan Win Ibu Joyce Winarati. Tidak malih kawula badhe nyuwun panjenengan sami nyekseni anggenipun ngluwari ujar menika saking keluarga Bapak Sulistiawan Win Ibu Joyce Winarati. Menika mbok pilih tasyakuran utawi ngeluarin adaripun sampun kelaksanan keluarga Bapak Sulistiawan badhe angggelaraken utawi nanggap jaranan Legowo Putra. Menika sampun kelaksanan ujaripun saking keluarga Bapak Sulistiawan ugi kasusan dening kaki danyang Nyai Danyang Ibu Bumi Bopo Akoso badhe dipun luwaraken ujaripun keluarga Bapak Sulistiawan. Mugi-mugi kinabulan napa dados panyunanipun ugi slamet saking ngersane Allah. Kagem bacaan bismillah luar kajatipun keluarga Bapak Sulistiawan. Bismillahirrahmanirrahim. Luar. Sampun kantor adhikara kepantuman menika saking Bapak Sulistiawan keluarga. Mugi-mugi tansah wilujeng rahayu kalis saking sabikala ugi dipun paringi rezeki lancar berkah barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Legowo Putra.
suki bondo salah ubet ilang ospro kaya cerita urip kang parati lodoyo langite mendung suki waras rasa suwung tambah ngelasa bojo ayu pamit lunga tanah saya abot sanggane nyawang anak cilik ditinggal ibune di Arab baline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe kang paradi gitarise pancen beda bojo sing maune tresno kepecet Ponorogo ning pengadilan sidang ping 9 banjur pegatan Rena-rena ceritane ora nyabang sapa sira yen pancen lagi dicoba sugih bondo salah ubet ilang ostra kaya cerita urip kang parati lodoyo langite mendung suki waras rasa suwung tambah langsa bojo lemu pamit lunga tanah saya abot sanggane nyawang anak cilik ditinggal ibune di Arab baline bisa kumpul maneh kaya ngene nanging nasibe kang paradi gitarise saya beda bojo sing maune tresno kapencet wong Ponorogo ing pengadilan sidang ping 9 banjur pegatan urip rena-rena ceritane ora nyambang sapa sira yen pancen lagi dicoba sugih bondo salah ubet ilang ostra kaya cerita urip kang parati lodoyo langite mendung suki waras rasa suwung tambah
kawardi kitari sesoyo beda bojo sing maune tresno kepencet mongkon naraga nang pengadilan sidang ning saka banjur pegatan sampai kapan ku harus begini tamat daya hatiku merana ku ingin selalu bersamanya cintaku cinta padamu tapi di hati hanya terpaku karena kau kini telah berdua kau yang berdua diriku yang merana diriku ingin bersamanya cintaku tak mungkin berubah Lakowo Putra
aku anglayang koyo abure doro sebasan sasan jagat ini dengan kembang asih pepasian tanpa batas tanggung sembarno kalangan aku ngerti sejati tresno iki koyo merak mabur ono awang-awang saka gayane asmara gunung geni lan samudra tanpa wates kanggo manunggale tresno arep mati bali tangi bunga sopaku kete tangis tresnamo pranyoto ora ana sing nandingi arep mati bali tangi suaraku kegasot aku kate tangis tresnamo pranyoto ora ana sing nandingi tapi dane tresnane sakunta ora ngulat ngadepi jamati-mati sapa dayane asmara gunung geni lan samudra dudu mates kanggo manunggale tresno mela langit tresnaku anglayang koyo aku terasa masa ayo Ajakno solak regamu ben aku ngerti sejatine tresno iki kaya merak mabur ana awang-awang saka dayane asmara gunung geni lan samudra tanpa wates kanggo manunggale tresno arep mati bali tangi suaramu kegasot aku kate tangis tresnamo
Kaka
Umpama sliramu ngerti rasa atiku iki kaya ngopo larane dadi bojo simpanan tenane aku nangis kaya nalilo nanging kepiye maneh aku kepancet tresno. Wis aja ngarasula wis aja nangsa dongakno bojoku lila mriko awakmu dadi bojoku senang juga. Aku kepengin dadi cahayane rembulan sing iso madangi batenge atimu nanging aku sadar aku mung lampune lilin sing umpama sliramu ngerti rasa atiku iki kaya ngopo larane dadi bojo simpanan tenane aku nangis kaya nalilo nanging kepiye maneh aku wis kadung tresno. Aja ngarasula wis aja nangsa dongakno bojoku lila trimo awakmu dadi bojoku tenang
Anak bawa putra Boy, bro. panggah sae Yo. Doni J